Doraemon, Nobita, entah sono kembane, kremes sih kalau. Padahal bokongku wis kelet ngene. Elah bapak gak ngurus. Nasib tadi kucing pungut. Waduh, lek teles iso dicoret teko kakak iki. Ngetokno alat sik lah. Lampu pengubah banyu tadi krepek. Bim salah bim jadi apa? Prok prok prok. Lumayan kok. Kokrokan banyune kena dikilokno gawe tuku pulsa. Kayak ndok cecek yo. Panganan cek keracunan awakmu. Hayo, kudanan ya kumbane ibu. Ya, mantah. Enggak kok, Bu. Kan mari disihir karo Doraemon. Wah, matur nuwun ya, Le, Nduk. Kok Nduk iku lho? Aku lanang, Bu. Alat iki jenjang tenan, Doraemon. Iki ana manfaat liyane enggak? Iku iso ngatosno blok rokok. Selain iku iso ngencerno utakmu sing atos kaya watu cekak goblok. Walalah, iki sing ngentek-ngentekke banyu, disedot kabeh. Iki gara-gara awakmu goblok. Ngamukan koyo wong PMS. Aku tandang gawe diganggu, aku ngising diganggu, aku turu diganggu. Awas kon. Kurang tahu rasane tengah wengi bolongan irung disok imrico. Wosok irungmu. Aduh. Asu ekeong, romane, wedan kurang imunisasi. Ya mau ngasih rumah.